mingkar mingkung ring ukara akarana karnan mardi siwi sinawung resmining kidang sinuba sinu karata mereka tarata pakaratining ngilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama gemeng ngaji kandhi nyebat asmanipun Gusti ingkang Maha Welas ingkang Maha Asih. Bismillahirrahmanirrahim. Kepareng tinarbuka karining suka campur sari mat-matan gayeng nyampleng restu laras wijil saking laladan padukan sawan ngemplak Boyolali kepareng sowan nuhoni pamundhut saking sang pamangku ganti Bapak Sutarno sekalian Ibu Triwijawati, Dek Ayu Siska, Dek Ayu Elida, adik kula Ayu saking Laladan Cilacap sampun samapta ing ganti sawegeng diri. Gya atur panglipur penggalih dhateng para lenggah kakung Isana Putri, kalangkung keluarga ageng kadang pisan Sutrisna. Wasana sugeng lenggahan para lenggah midhangetaken kados pundi godhekipun restu laras matur nuwun Mbak Siska, Mbak Elida, Ayu monggo pados panggenan ingkang sekeca tinarbuka karining suka campur sari restu laras nuwun.